Ki Sodewa putra kakungipun Pangeran Diponegoro. Sinten ingkang kersa yara ta bersih menapa kok dipun asmani singlon? Singlon ateges dipun singitaken ingkang boten dipun tingalaken amargi jaman semanten bilih londo menika langkung ganasipun langkung bencinipun dhateng anak turunipun Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponegoro menika mitadosaken kalian abdi kinasihipun inggih menika ingkang pun paring asma Ki Tembi. Ki Tembi satunggalipun abdi dalem ingkang kinasihipun Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponegoro menika ngendika, lamun kowe kuwi putraning ingsun, mula aku duwe bebono. Lamun kowe bocah bagus, bisa semedi bertopo oning sak dhuwuring papah Gedang Raja. Lan papah Gedang Raja iku mau ora semplak, mongko sira sun aku dadi putraning ingsun. Kagem nguri-uri budaya tradisi Jawa. Bilih makam Ki Sodewa ing samene wonten ing makam Sideman. Miderek pangertosan kula bilih wit taun 1926 menika sirahipun mustakanipun Ki Sodewa ingkang wonten Gunung Sunggu lan gembungipun sirah mandhap menika wonten ing tengah Pasar Wates nalika taun 1906 menika dipun pindah wonten ing makam Sideman Giripeni Wates. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Para pamriksa Sutresno Budaya channel YouTube Potret Java. Kula KRT Sarwanto Hadipraja Kusumo minangka pangesuing lan dipun sepuhaken dening para sanak kadang kula minangka sesepuhing paguyuban Trah Sri Sultan Hamengkubuwana ingkang jumen kaping 3 ing Kraton Yogyakarta ing Kabupaten Kulon Progo. Dalu menika ngawontenaken siaran langsung lumantar YouTube kangge nderek mangayu bagyo warsa enggal 1400 Hijrah ingkang dumawah ing dina Rebo Pahing malam Kamis pon malam Jumat wagi tanggal 12 Agustus tahun 2022. Bawaning tata sing rahina gumanti ratri ing gegono katon remu wancine wus panglong. Sang Sita Resmi datan jumedul hamung turangga kang kabyor kang ing tawang aglar gumanti gumelar kinarya dipaning ratri. Yen to datan sisiping sembir ing wekdal menika kita ngaturaken siaran yen menika siaran ing penwastani YouTube Potret Java. Para pamriksa kakung lan putri ingkang kuhormati, wonten ing ira-iran menika kula badhe ngaturaken yen menika Raden Mas Sodewa pahlawan desa. Para pamriksa,
panjenengan sampun sami apal lan kenal dhateng asma Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponegoro menika sinten? Saben-saben warga negara Indonesia kula yakin bilih wonten ing sekolahan, saya wonten ing tingkat kanak-kanak, wonten ing tingkat sekolah dasar, wonten ing sekolah SMP, wonten ing sekolah SMA. Yen jaman rumiyin menika mata pelajaran sejarah mboten katilar. Awit saking menika lumintu atur kula menika, kula menghimbau langkung dhateng para guru prayogi sanget bilih sejarah menika dipun wucalaken saya wonten ing tingkat sekolah kanak-kanak lan sekolah SD, SMP lan SMA. Langkung wonten ing perguruan tinggi langkung prono yen menika masalah sejarah. Bung Karno sampun nate ngendika, sampun ngantos kita warga negara Indonesia menika nilar sejarah. Sebab sejarah ingkang bicara nyejaraken perjuangan-perjuangan sae bangsa Indonesia lan jaman-jaman para kerajaan jaman rumiyin. Para pamirsa ingkang hormati, Pangeran Diponegoro menika sinten? Bilih Pangeran Diponegoro menika pahlawan nasional. Pangeran Diponegoro menika putra kakungipun Sri Sultan Hamengkubuwana ingkang jumen kaping 3 ing Kraton Yogyakarta. Utawi ngarsa dalem sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Hamengkubuwana Janapati Hingaloga Ngabdul Rahman Sayyidin Panutagama. Inggih menika ingkang jumeneng ing Kraton Yogyakarta ingkang kaping 3. Para pamirsa ingkang hormati, bilih kita minangka warga negara Indonesia langkung ingkang manggen wonten ing buminipun daerah istimewa Yogyakarta. Jelas sanget bilih kita menika tesih sami ngayom wontenipun Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Saking menika bilih Pangeran Diponegoro menika putra urut sepuh nomor setunggal saking garwa ampeyan Pandoro Raden Ayu Hanyokrawati. Miderek paugeran kraton ing Ngayogyakarta bilih putra saking garwa ampeyan menika mila mboten berhak dados ratu ing kraton Ngayogyakarta. Senajan to Pangeran Diponegoro menika mijil langkung rumiyin katimbang putra sanipun. Amargi Pangeran Diponegoro menika putra saking garwa ampeyan. Saking menika para hadirin, para pamirsa ingkang hormati, sejarah-sejarah wonten ing Kraton Yogyakarta kita dipuntamakan saged mangetosi. Langkung kita minangka dados abdi dalimipun Kraton ing Ngayogyakarta. Para pamirsa ingkang hormati, Bendoro Pangeran Haryo Diponegoro kaliyan garwa Raden Ayu Sastrodirjo saking Madiun kagungan putra yimno Raden Masinglon. Bilih Raden Masinglon menika dek nalika taksih alitipun dipun agengaken wonten ing Madiun. Pangeran Diponegoro menika mitadosaken kaliyan abdi kinasihipun inggih menika ingkang pun paring asma Ki Tembi. Ki Tembi satunggalipun abdi dalem ingkang kinasihipun Pangeran Diponegoro. Saking menika Pangeran Diponegoro menika mitadosaken anggulawentah dhateng putranipun ingkang pun fatani inggih menika Raden Mas
Singlon. Menapa kok dipun asmani Singlon? Singlon ateges dipun singitaken ingkang boten dipun tingalaken amargi jaman semanten bilih londo menika langkung ganasipun, langkung bencinipun dhateng anak turunipun Pangeran Diponegoro. Sang menika salah setunggalipun kangge milujengaken putra kakungipun menika lajeng dipun singlonaken wonten ing Madiun kanthi dipun betasaken inggih menika dening Ki Tembi ingkang menika dados abdi dalem kinasihipun Bendoro Pangeran Haryo Diponegoro. Para pamirsa ingkang kula hormati, wonten ing taun 1800 selangkung dumugi 1803 bilih misuwur pun wastani Perang Diponegoro. Perang Diponegoro menika nerasaken ragat ma pinten-pinten kathahipun langkung-langkung londo ingkang kocar-kacir amargi Pangeran Diponegoro mila pahlawan ingkang gigih, pahlawan ingkang tangguh, pahlawan ingkang satunggalipun ingkang wantun, pahlawan ingkang mandiri ingkang boten betahaken bantuan-bantuan dhateng ingkang gaib. Pangeran Diponegoro satunggalipun klebet satunggalipun piyantun ingkang ngagem agama Islam. Keyakinanipun langkung kiyat amargi boten betahaken dhateng bantuan dhateng negeri sanes langkung-langkung dening para gaib ingkang boten ketingal. Sa menika kanthi raos ikhlasing penggalih Pangeran Diponegoro memperjuangkan bangsa Indonesia mati-matian. Sa menika klentu sanget bilih Pangeran Diponegoro menika kagungan raos meri ing menapa boten dipun angkat dados ratu ing kraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Pangeran Diponegoro nglenggana bilih Pangeran Diponegoro menika mila boten hak lan boten kagungan silsilah ingkang kedah nglenggahi kraton ing Ngayogyakarta. Mila Pangeran Diponegoro kagungan jiwa pahlawan ingkang memperjuangkan bangsa Indonesia saking penjajah Walanda. Para pamirsa ingkang hormati, bilih mestinipun paham tujuanipun perang Pangeran Diponegoro inggih menika mengsah kalian penjajah. Ing udakawis warsa 1812 Raden Mas Singlon menika dipun lairaken. Raden Singlon dipun lairaken wonten ing taun 1812 Masehi. Nalika semanten ing nalika keskawit Perang Diponegoro ing taun 1813 Raden Singlon ndungkap yuswa remaja utawi dewasa. Pramila saking menika bilih rikala Raden Singlon menika nembe kagungan yuswa remaja mila lajeng mutah dhateng iyangipun Ki Tembi. Inggih menika sinten iyang ingkang mijilaken ingkang ngukir jiwanipun Raden Singlon menika iyang. Ing wasana saking mutahipun Raden Singlon kalian iyangipun Ki Tembi, ing wasana lajeng tansah mutah kepingin pinanggih sinten ingkang ngukir jiwanipun Raden Singlon menika. Iwuh ing ngaya pilih Ki Tembi ingkang dipun pitados dening Bendoro Pangeran Haryo Diponegoro menika lajeng bloko sastunipun ingkang rama menika satunggalipun pahlawan, satunggalipun bangsawan saking kraton Ngayogyakarta. Pramila Raden Singlon lajeng kepingin madosi ngupados
wonten pundi padununganipun wekdal menika ingkang rama menika. Ing wasana lajeng kitembe ngejak dhateng ingkang dipun mong menika, inggih menika Raden Singlon madosi dhateng pundi papaninggalipun ramanipun Pangeran Diponegoro menika. Raden Singlon madosi ingkang ngukir jiwa anggenipun maju ngantos dumugi ing Serang, dumugi ing Sukawati, dumugi ing Pacitan, lajeng dumugi ing Prambanan, lajeng dumugi ing Yogyakarta, menika ing Tegalrejo. Sampun dumugi ing Tegalrejo, mila dalem ing Tegalrejo menika suwung amargi Pangeran Diponegoro menika nembe wonten ing Guwa Slarong ing saperlu menika merangi dhateng Walanda. Midherek saritanipun Pangeran Diponegoro saking Guwa Slarong ngungsi wonten ing Ndeksa. Wondene Raden Singlon badhe madosi ramanipun dhateng Kulon Progo ingkang jujuk wonten ing Pajangan, Kutan, Lendah, Godaan lan dumugi Panjatan. Ing wasana Raden Singlon menika lumintu utawa nyabrang Kali Progo, jujuk wonten ing Dusun Kutan. Sakmenika Dusun Kutan menika wonten ing kecamatan utawi kapanipun Lendah. Yen dipun tingali sakmenika bilih Dusun Kutan sampun rame, sampun rapet, dalem sampun ketingal saestaya. Raden Singlon jumujuk wonten ing Padepokan Ki Gotak, lajeng maguru kaliyan Ki Gotak. Sakmenika bilih Raden Singlon wonten ing beguru kaliyan Ki Gotak dangu sanget ingkang dipun wucal, dipun paringi tata krami unggah-ungguh lan sanes-sanesipun. Sakmenika lajeng dumugi rejaning jaman, mila papan ingkang kangge lenggah Si Gotak menika lajeng dipun paringi nami yina Gotakan. Saking menika bilih perjuanganipun Si Gotak menika dipun angkat kagem nami desa menika. Sakmenika wonten namipun Desa Gotakan. Ki Gotak menika paring warah dhateng Raden Singlon babagan budi pakarti luhur kados dene raos welas asih dhateng sesami-saminipun. Menika ing baken bilih kita minangka nyuntuh lan nulodo nepa tulodo dhateng Ki Sodewa utawa Raden Singlon ingkang dipun wuruki dhateng gurunipun inggih menika raos welas asih dhateng sesami-saminipun. Ugi dipun paringi wucalan sifat jujur, ketemenan, mboten ajrih mbela bebener, ikhlas demi rakyat. Lajeng pun paring kadigdayan, sregep ibadah lan sanes-sanesipun. Saking menika bilih Raden Singlon kagungan turun ingkang kathah sanget ing sumebar wonten ing tlatah Kulon Progo. Lan sakmenika ugi wonten paguyuban Trah Ki Sodewa. Sakmenika kagem warga-warga ingkang rumaos bilih dados putra wayipun Raden Singlon. Semonggo kita sami guyub rukun lan boten beda-bedaken status sosialipun, pendidikanipun, pangkat, derajat lan sapiturutipun. Para pamirsa ingkang hormati, Raden Singlon inggih pados ilmu dhateng paguron Padepokan Mbagelen. Yino keparingan aji panca sona bumi. Kondur saking Padepokan Mbagelen
Raden Singlon mertapa semedi wonten ing Gunung Giripeni pikantuk gaib inggih menika lamun arep ketemu marang ramani supaya madhep ratu cilik kang banget akeh wadya balani. Menika gaibipun Raden Singlon sesampunipun maguru saking Begelen. Barang gaib mila barang ingkang boten ketingal. Lan kita sami pitados bilih gaib menika wonten. Saminipun kita imami iman dhateng barang sing gaib kados dene malaikat. Lan barang-barang gaib ingkang boten ketingal minangka warga muslim lan muslimat langkung anggenipun pitados wonten barang-barang gaib menika. Para pamirsa ingkang hormati, ing jaman semanten pancen wis sumebar yen ana ing deksa menika wonten satunggalipun kraton cilik ingkang dipun suyuti dening rakyat kathah. Samenika lajeng Ki Tembi Raden Singlon sami tumuju wonten ing deksa. Ing saperlu badhe swita sang raja kecil lan badhe ngawu-awu sudarma. Para pamirsa hormati, kados pundi pepangganipun Pangeran Diponegoro kalian Raden Singlon kalian Ki Gotak lan Ki Tembi. Nah, ing wasana mekaten menika pangidhanipun Pangeran Diponegoro dhateng putra bagus ingkang nembe sowan ing ngarsanipun Pangeran Diponegoro. Wing wasana bilih Raden Singlon ngestaken dawuhipun ramanipun. Jaman semanten dereng kersa dipun sebat Rama sebab dereng jelas bebananipun Pangeran Diponegoro dereng dipunlaksanaken. Karana bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Ingkang nami Raden Singlon ing wasana lajeng nindaken dawuhipun ramanipun tumapak lenggah semedi wonten ing papah Gedang Raja kanthi ijining Gusti Allah. Bilih papah gedang menika wau mboten semplak. Menika ing dados elokipun Raden Singlon ing atase lenggah wonten ing papah gedang menika mboten ledos. Menika awit saking ijinipun ingkang Maha Kuwaos. Dados Gusti Allah menika mila Maha Kuwaos lan saged ngidini dhateng sinten kemawon ing saestu leres-leres bilih menika minangka dados abdinipun Gusti Allah utawi minangka dados cecobanipun bilih lamun menika putra saestu saking Pangeran Diponegoro mesti badhe saged nindakaken kewajiban yinu semedi wonten ing sak lumahing papah Gedang Raja menika. Para hadirin, para pamirsa ingkang hormati. Ing wusana Raden Singlon lajeng dipun aken putra lan pun paring asma menika Raden Mas Sodewa. Wonten sebagian nyejaraken bilih Sodewa menika saking tembung so lan dewa. Dados Sodewa Raden Singlon menika saged dipun tepaken dados dewa. Dewa menika satunggalipun makhluk utawi satunggalipun tiyang ingkang kagungan kanugrahan linuwih. Menika dados sasaya menika bilih Raden Mas Sodewa tumuli Cacut Taliwondo bantu peperangan wonten ing tlatah Kabupaten Kulon Progo ngantos dumugi gugur mbela rakyat Kulon Progo. Para pamirsa hormati, miderek tiyang sepuh
Yen menika para sepuh 10 saderepun kula sakatah sami nyeritaken bilih wiwit menika lah Raden Singlon menika nami sakderengipun dipun aken dening Pangeran Diponegoro. Sesampunipun Raden Singlon saged leksanani pamrutipun ramanipun lan saged kasembatan nembe dipun paringi asma menika Raden Mas Sodewo. Para piyantun ing padusunan sami nyebat menika Ki Sodewo. Sebab menawi ngginakaken jejuluk Raden Mas menika ateges yen miderek silsilah saking tepas dalem Grat setunggal menika menawi kakung ngginakaken Raden Mas, grat kaping kalih ngginakaken Raden Mas, grat kaping 3 ngginakaken Raden Mas, grat kaping sekawan ngginakaken Raden Mas. Lajeng grat kaping gangsal sapirutipun menawi menika kakung menika ngginakaken Raden. Menika miderek tuntunan saking tepas darah dalem Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Menawi putri menika yen grat sekawan, grat tunggal menika ngginakaken Raden Ayu, grat kaping kalih ngginakaken Raden Ayuki, grat 3 Raden Ayu, grat sekawan inggih Raden Ayu. Menawi grat kaping gangsal yen sampun krama menika ngginakaken sebutan jeneng Raden Nganten. Para pamirsa ing hormati, menawi ing ngajeng menika wonten sebatan Raden utawi Raden Ayu utawi Raden Roro menika mestipun kagungan silsilah ingkang saking tepas darah dalem Kraton Ngayogyakarta, sehingga tiyang ingkang ngagem sebatan menika mesti mangertos sinten ingkang cikal bakalipun, preso saking sinten jati dirinipun. Saya menika kula nganjuraken dhateng para trah warga trah boten-boten awanipun bilih panjenengan menika saged pados ingkang pun wastani menika silsilah, saged mangertosi wit saking simbah putipun ngantos dumugi pribadinipun piyambak menika. Lan menika mujudaken sebatan dados mboten nyebataken bilih status tiyang pinter, tiyang sugih lan tiyang ingkang dados pejabat mboten. Menika mujudaken supados prisa yen menika sinten ingkang mijilaken pribadinipun piyambak menika. Para pamirsa ing hormati, ing dalem menika perlu kula nepangaken bilih wonten ing paguyuban trah ingkang kula sumenika niku kawitan ing tanggal 3 Maret taun 1968 kula ndherekaken para sepuh ing Gunung Pentul yen menika nedya badhe ngempalaken balung pisah putra wahipun Ki Sodewo. Sakwonten ing taun kalih sekawan saged kedamel paguyuban trah Ki Sodewo keparingan nambi yen menika Dewa Daru. Dados wiwit saking paguyuban trah Sri Sultan Hamengkubuwana kaping 3 ing jumeneng wonten ing Kraton Ngayogyakarta menika inggih kula parinami Dewa Daru kanthi mangerti menika saking singkatan dengan warga saged bisa tahu. Dados dhateng trah kok mboten saged ngertos mangke menika kirang prayogi. Saya menika kula nganjuraken kula imutaken dhateng warga-warga ingkang ngaken dhateng pilih piyambakipun saking trah menika prayogi sami gabung wontenipun paguyuban trah sae trah HP3
saetrah Kisadewa lan trah-trah sanesipun ingkang tesih yen menika magbahan kalian Kisadewa. Mi darak para sepuh darah Kisadewa menika putra wayah Kisadewa mboten kenging nyarisaken anak turun Kisadewa. Jalan menawi dipun pirangaken dening Walanda menika dados mungsuhipun Walanda. Mila wit saking turunipun Kisadewa wonten Praga menika dipun wanti-wanti sampun ngantos sami nyejaraken bilih tiyang menika tesih turunipun Kisadewa. Sebab nai mangertos Londo ngertos tetep dipun percaya dening Walanda. Sehingga dek jaman sampunipun Kisadewa menika dumugi putra wayahipun menika mboten wonten ingkang ngasta damel pemerintahan. Nuwun sewu. Bila sejarah menika sejarah sakderengipun merdeka. Sakderengipun taun 1945 menika bilih wonten sebagian rakyat ingkang nyebat bilih Kisadewa menika satunipun pahlawan utawi salah setunggalipun ingkang dados mungsuh negara. Ning menika rak mungsuh negara Londo, dados sanes negara Indonesia. Kesan menika kula ngimutaken kula nggigah dhateng para sanak kadang ingkang dados trah utawi dados putra ayipun Kisadewa, monggo kita sami guyub lan rukun lan langkung kita menaung lan ngayup wonten negara Indonesia menika kita dadosa warga trah ingkang bener-bener minangka dados tepa tuladanipun yeno dhateng warga negara Indonesia. Dadiya warga negara ingkang sae sampun ngantos mbantah wontenipun aturan-aturan negara Pancasila menika. Para pamirsa ingkang hormati, kula kinten anggen kula ngaturaken sejarahipun yen menika pahlawan desa, nggih pahlawan pangeran utawi Raden Mas Sadewa. Mbok bilih wonten kirang leresipun. Mugi-mugi panjenengan sami nyaruwi bilih menika kirang leres nanging miderek pangetahuan kula bilih menika inggih sampun kula bedhet saking dasar-dasar ingkang leres. Nuwun sewu ugi bilih saderengipun kula mbikak sejarah Raden Singlon utawi Kisadewa kados pun dereng nate wonten ingkang sami mbikak sejarah menika. Dados kula wantun miwiti mbikak sejarah menika sami sampun wonten ing negara Indonesia. Nang yen nalika tasih dipun kup dening negara Londo lan Jepang mila dereng wonten ing sami mbikak. Menika mugi-mugi sejarah ingkang cekik menika wau dadosa pamirsa dhateng sagung para pamirsa yen menika wontenipun pahlawan desa ing tansah dereng dipun angkat dados pahlawan. Mila saestipun kula ngusulaken mugi-mugi samangke pahlawan desa ingkang asma Kisadewa saged pun angkat dados pahlawan nasional. Para hadirin hormati, menika nembe wonten pangupaya sebab garwa-garwanipun Kisadewa menika mboten namung setunggal. Ning ingkang setunggal sampun pinanggih dipun makamaken wonten ing Panti Loyo Kebon Yemne Pedukan Dukuh Karangsari Pengasih lan menika samangke inggih badhe kula damel tenger menika kijing. Insyaallah mangke karena kita kerjasama dhateng warga trah
nyasa mangke badhe kita nembe kemawon menika badhe kita angkat yen menika kijingipun Kisah Dewa lajeng kijingipun Nyi Sadewa ingkang wonten ing makam Kebon Loyo nika. Terus salesipun teset menika nembe wonten tim ingkang madosi sinten pundi papanipun pesaranipun garwa-garwanipun Ki Sadewa menika. Nuwun sewu. Ki Sadewa menika garwanipun mila mboten setunggal nanging mboten kok lajeng lenggarwa kathah menika mergi saking nafsu mboten, nanging mergi saking kagem pangayoman, kagem nyinglonaken pribadinipun Ki Sadewa menika. Kados mboten ketinggalaken. Mula lajeng mriku talika berjuang, berperang ing riku lajeng garwa. Lajeng mriku menika lajeng garwa menika terus mboten karena hawa nafsu. Saking menika kula kepengin mboten merihab ning kepengin menyempurnaken amargi kijengipun lan nisanipun yen menika kijing sakmenika sampun mboten layak pandang. Mila kula lajeng ngajak dateng para trah, monggo kita sami mengangkat paling mboten nyaken wekdal sakmenika. Mboten nyaken jan sak saya mboten nang saderengipun menika mboten layak pandang lan samenewa badhe kula rihab supados saged dipun tingali bilih menika makamipun Ki Sadewa putra kakungipun Pangeran Diponegoro. Nah, kare menika bilih niat kula ngudari unek-unek bilih sak menika sak mangke yen sampun rampung menika nembe tengah nembe 75% badhe rampung. Lan mangke mbok sampun rampung kula gadah ancas tujuan bilih mangke tanggal 3 September tahun menika mangke makamnya bari kula kepiyaken. Nuwun sewu saderengipun kula pengasihi atur kula sanget ngatur matur sembah nuwun awit saking partisipasi dhateng atur kula menika lan dhateng sedaya bayat trah menapa dini para sedherek ingkang ingirku nyengkuyung dhateng wontenipun kegiatan menika. Sampun kesupen monggo dipun subscribe wonten ing channel YouTube Potret Java. Makaten mbok pilih wonten atur kula ingkang lucuprono kula nyuwun si agung samudra pangsami ing wasana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.